Aja Pak aja Pak Wah. Wah. Alo. Kepiye ki Pak? Awake dhewe agak sengaja menginjak-injak iki anak buta. Kepiye? Sembarangan. Enak-enak aku turu. Sirahku kok iya. Emangnya aku kok anggap apa? Aja Pak. Hus. Ngene to, Le. Awake dhewe iki pancen ora sengaja. Ngiyak iki buta, Le. Aku wedi, Pak. Padahal iki aku tak tamake iki buta ngono. Tapi nan ilate dawu, Pak. Kenalan, Pak. Ngapunten. Awakmu iki jenenge sapa? Aku kang diarani buta. Ilat melet. Walah Pak. Aku wedi. Tenang sik to, Le. Ngene. Kepiye, Let? Loh. Ngundang jenengku Let. Kurang ajar kowe. Yen nganti tak gojo sirahmu merempul pula. Aloh lah, Pak. Ngene. Saiki ngene ya. Awake dhewe kan sesama bangsa yeksa buta. Awake dhewe ya padha-padha enggak tahu-taune. Aku lan padha lewat kene ya gak sengaja menginjak-injak dirimu ketika lagi bubuk di situ. Ngono. Kurang ajar. Ora ngerti sapa aku kang duweni. Panguwasa ana ing alas kene iki. Ya aku kang diarani buta ilat melet. Ya isih duweni kapercayan dening Sang Prabu Dalem. Ya duweni panguwasa ana ing kene iki. Aduh Pak. Aku kuwedan Pak. Padahal aku iki kan ya gak sengaja lewat kene. Tapi nan iki kena sandungan serimpet. Malah ketemu buta ngenek Pak. Piye? Buta ngenek. Kurang ajar kowe nek omong. Ya aku kang diarani buta ilat melet duweni kawibawan ana ing kene iki ya duweni duweni kesekten sing ora iso dikira. Sik ta. Piye lagi nek? Ya ngene, awake dhewe padha sama-sama buta. Ngene Pak. Awake dhewe kudune iso ngalahno iki mak ngene. Kepiye? Iso ngalahno aku. Sik. Iki aja sembrono to, Lek. Awake dhewe iki musuhe pawongan sing ana niki. Ya, dudu sembarangan buta iki. Wong ilate wae dawa, ora gelem bali ana ing kono iku. Kepiye yen iso ngalahke iki? Mangatenane sira ya. Yen kowe ora percaya, sepira piandelku, sepira didayaku. Ya, sawangen kae. Gunung kang ana ing kono kae. Sawangen. Ya. Bebas. Loh, Wah, hebat tenan. Ngene ya, Pak. Ya, aku yang duwe ilmu, ya iki tamatno. Bendoku iki yen tak sabetke iso meledes. Sawangen. Ya. Loh. Yen kowe padha nantang aku, ya. Loh. Aduh. Tutup ondel-ondel terpotong. Kepiye buta cakil? Kowe iki kepiye to? Iki ngono bangsane dhewe sing duweni. Mandat Sang Prabu Dalem supaya nek njogo nang kene iki.
Tapi kok nalah apa-apa iki sidone kepiye to? Butong dalan dalu butong. Acak Pak acak gundulem kono iku buta cakil. Cakil. Iya. Kepiye? Dalu butong. Siap. Iki aja didawak-dawake masalah iki. Yen nganti Sang Prabu Dalang nganti ngerti awake dhewe padha perangan karo kancane dhewe ya sida cilaka. Yo butelet melet. Kepiye Kang? Tangi. Wis mangko dhisik awakku pegel kabeh. Ya. Butong. Kepiye? Acok Pak minggir ndang bali. Yen nganti Sang Prabu Dalang ngerti yen iki ana masalah gedhe. Ora wurung-ora ngira bakal cilaka. Siap. Dan telepon. Butelet melet, lihat dalam, ayo balik.